Gawanane apa iki? Lah, dagle kan koyo wedhus berok ngono kok. Gayane akeh. Nek gak akeh kayak tasku nduk, tasku gak enek isine. Ora dikeki Pak Am aku. Aku duit duit mbak aku ki menjadi formalitas. Aku duit dek. Mbak Nur urung tak saloni, guys. Bayaran. Nah, Mbak Nur. Tenan iki. Lho bayaran di ning kene lho. Wes iki ketok. Kok koyo amel ngene. Terima kasih Mbak. Iya. Ya Allah, muga-muga Mbak Lina bayarannya tambah akeh, tambah gede ya Allah. Amin. Mbak Lina ki yo ngombohi tiling aku. Daster dikei deodoran. Bisa dikei dulu. Makasih Mbak Lina ya. Ngatine wis minggat to, Mam. Gak bejane golek-golekno. ngatine minggat pisan. Apa? Wes iki titip go mali ambek gila. Dadi loro. Heeh, Pak. Sampai. Lho, Mbak Lina kan berangkat saiki. Iya lah. Anu, nek aja. Nek bengkor. Lek ngatine kayak 50, lek Lek ngatine. ngatini 50 wis gak apa-apa, padha-padha. kali guys aku sampean. Mari akeh kene iki bateane iki. Susuki Mbak Mur, susuki Mbak. Kowe ndese 50, susuk 50. Ora apa-apa, Bu. Ora apa-apa, rezekine ben muga-muga malah akeh. Dongakno ya, Mbak. Facebooknya ben semakin lancar. Iki kan duit. Iya wis toh kok. Kabeh kan wis diwehno kowe. Jol dulu ya. Iya kok pas dulu. Delah bi aku ditenteng-tenteng. Gak sengaja, Mbak. Lah yo gak sengaja. Wah, Kekayaane Lina. Ji, iki duitku dhewe iki nduk mau. Heeh. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kok iso 50 piye to, Nah? Mbak. Iki duitku iki nduk mau. Balekno dhisik, Mbak, balekno cah kuwi hitungane bogang, Mbak, nape dadi dokter. Mulane mau IPA. IPA bogang hitung-hitung. Heeh. Iki balik. Dan mbok mak ayo sing iki. Balekno, Dik 100 balekno. Iki sing duwe Mbak Lina ya tak balik. Balekno sing 50 jipuk. Ya gak lah iki kan sing duweku dhewe. Iki Iya. kan takutnya duwe Mbak Lina. Weh. Dila, lah Dila. Iki duweku dhewe ijolan duwe. Iya, lah Dila. Stop. Iki Meli Mbak Gila. Iki Mbak Matini. Iki Mbak Mur. Pas, terima kasih. Loh, gak susuk 50 lah, Mbak. Lina. Lah iki saka. Ya wis, iki padha bogang. Wong telu iki nek wong genep kabeh. Iki dadi piro? 250. Ya jek 1.250.000 to, Nah. Iya, 250. Ngene. Heeh. Mau duitku dhewe to? Gak, dhuwitku gurine tak sempitno Nyok kono. 200. Ora kok. Ora. Lah jare ra ada duit. Gampang Pak Em. Ya, kan anune bange Pak e. Ono. Heeh. Dongane piye? Ya Allah, terima kasih Mbak Lina. Semoga Mbak Lina diberikan ekonomi sehat, diberikan rezekinya lancar, Amin. bayaran terus, tambah bayarannya, tambah akeh endorse. Amin. Muga-muga ya Mbak Lina kuliah ya lancar, pinter. Ning bar. Sekolah lagi rong dina njaluk bare. Jane dosene ndi le? Dosene aku tak kondo dosene, Pak, niki luluske secara anu diam-diam ngono. Aku wis tak kondoain nah terus terang nah. Lina niku pun ngeteter Ngeteter apa? njaluk Lulus. lulus. Langsung Wes, gue. udah? Udah. Wis. Melok Mbak ki sotengen apa mae? Lara apa kok piye? Sik tak nyampe anu dila jal. Piye? Kayak piye? Apa yang ngajak berangkat mah? Tani dila.
Ging ta. Kan yuk sangu masem. Roh dewi barange to. Culik anu e. Ayo to Mbak, mbok ngenteni jam pira to Mbak? Aku ki heran iki kowe. Mbak ya Bunda. Wis ah diculno. Ayo kula dadi gawa. Iki ya. Iya. Nak lambi endi nak ya? Pamit Pak Em. Alah, pamitan wis pamitan wis pamit enek ping 100 kok pamit ae kok. Wis guys, dan dhisik enteni cacah yo opyor. Welang tukokno anakku. Sangone karo 0,5 juta. Gelange 2 juta. Ora bati. Bati 500, Bro. Kenapa lu ngomor kadut? Ayo. Mana-mana pakai daster. Alah, sing anu rupam sapa? Gambar ngene ya wis gambar ngene. Ayo. Wangi lah apa? Uyah. Wangi uyah. Masangnya uyah. Stasiun saiki kok apik yo ndek zaman kayak kok stasiun kok. Wong sing numpak kumel-kumel saiki sing numpak kok wasu-wasu. Ndek zaman kayak KRD sing numpake kok sing nggawa pitik janganan ngono KRD loko numpake nang loko saiki kok walah Riyen kan los mak mboten enten kursi. ya kursi dikeki pinggir tengah pinggir ngono jungoke saiki kok dhewe-dhewe zaman kok wis kemajuan koyo ngene, guys ya Allah. Stasiun kok yo kombiang alangka koyo. Oh, ndek kae ora ngene iki. Stasiune ora ngene nek kae. Ora nek mobil-mobil ngono gak. Yo blusuk ratan pager. Saiki kok dikek dingklik. Kok dilebet meli kok dilebet meli Oh yo kuwi koplak kuwi tunggalane kok tukang sultan wis lembut iki. Ya Allah. Wah, gatel. Loh. Mambu ini iki kas. Ambune napa, Pak? Iku lho, lambiku di blender kuwi lho ngas. ora mbok keringet temi mbok. Berarti mambu anu lumpur lapindo. Beneran ya malah. Oh, gak Mbak, lambi ndi. Tadi iki opo-opo. Lha opo-opo kok piye mulai setelah Tak kesak. Gasnya tak kesak. Iki di blender dikaturno kabeh ambek Pak E. Bareng tak terima aku wis nganu wis mampu makan udah deh. Gak apa-apa aku seneng kok ngono Mbak. Segerina tapi. Aku ki seneng ku yo. Kayak nek iki mambu aripin. Entek. Arifin sing tak enteki ya. Oh, aku yo bensin seneng, solar seneng, gas seneng. Mbok kei ngono-ngono ki wis Wis tak wis kula pun lapor Mbak. Mak pewangine kelas sangi pewangi mboten wis gak sakit. Panas baterai gak sakit. lah nganggo tas disuruh ngono kan lo nabil kaya wong. Ngono lho. Dadak. Kok jane kok Lah kowe nek nganggo tas punggung kok tentara. kok ya Allah mbok Lah isine apa le kok mbok? ape perang ngono. Jane tentara iki kayak tas ngono ae lho geretan ngono. Ojo dikeki ngono. Ya, lha wong tentara kan nganggo tas geret Mbak. Sengsara. Situ nembak. Tentara sengsara uripe. Ijek makmur lina. Pulang ya? Tapi Tanyakan ke Rina, Mbak. Ames. Ora usah. Aku malah kok. Njero aku. Suka ngene sopo?
Gak boleh, Mak. Sampai sini. Niki lho, Mak, enten tulisannya batas pengantar. Pun lan jenengan pun lah kan nek apa dadan mek pacare piye? mboten saged sakniki. Mboten saged. Tetep pelukan teng mriki tok. Lah iki nek apa dadan mek pacare piye? Nek dadan. Sakit. Lah iku. Dadan pacar. Boleh, Mak, boleh, Mak. Boleh, Mak. Terus saya OTW anu di jam 09.00 pas. Saya 10 menitan. Oh, iya, iya. lali kok. 10 menitan. Gue jam ini loh. Berapa tahun iki, Mas? 3 tahun. Enggak bal-balan. Pun pensiun. Iki masih anu, masih sapa nek lali aku? Afif. Apip sing takon iku. Oh, ini nggih diparingi anu Dimas ini. Demis sama dulu. Ini fane Demis. Abang sana sih kan ini. Iki masih Apip. Ijek dodol lho, ora sampe dodol. Mboten makin abang di ngonten Ngene ya. Ngene lho. Kan kok berobat ya iki. Parung. Kayak ngajengan ngajeng. Kan Kan kalau kenake kayak berobat ya, tinggi pemantau lebih mungkin sadusan kan. Ini mboten pun ngeyel aja. Mana tek video suami poso tuh. Kalau kan ning mriki ya, pantone di kaelan. Mantone kok. Oh, ting buka Kan kan. noroli. Ya pun kok berobat ini. pun pas. Fokus berobat ini. Aman. Pas tidur. Mana saiki stasiunnya apik yo, Le. Ya Allah. Dimodali negara tenang. Nek zaman kae ya Allah, ya Allah stasiun. Kakak asukan nggih. Akale mlebu metu dodol wong cilik-cilik Iki kok kuwi. mboten asal. Nek tuku sego pecel ngono ki Le, malah gambrengan mungkin ora Nggih, marah. gambrengan. Saiki wis tidak bisa makan pakai restoran. So, wah, saiki wae. Tapi tenan ya. Adem gian. Kowe sampean gawe ngene para Gawe. Kula numpaki mawon, Mak. Solo ya. Tapi enak kan sak Sandaka. bulan di samping. Tapi lagi sedikit wonten iki Sandaka keretane. Tapi warai murah Semarang. Oh, Semarang nggih, Tahun boleh bulan jajan Semarang. nang Pak. Boleh jajan nang Pak. Bisa gak apa-apa. Mohon perhatian, hati-hati jalur 2 dari arah timur. Hati-hati jalur 2 dari arah timur akan segera masuk kereta api Sanjaka Utara dengan tujuan akhir stasiun Cilacap. Keri yo keri. Kepada Anda, para pelanggan kereta api Sanjaka Utara dengan tujuan stasiun Ratu Belatung, Keradenan, Kemeringan, Kuning, Salam, Solo Parapat, Klaten, Yogyakarta, Wates, Kutoarjo, Kabupaten, Gombong, Sing ape berangkat sapa kok? Maus, Karangkandri, Kumilir sampai dengan tujuan akhir stasiun Cilacap. Kami persilakan Anda untuk mempersiapkan diri. Demi keselamatan Anda, tetaplah berada di belakang garis berwarna kuning. Sebelum meninggalkan tempat, mohon periksa dan teliti kembali barang bawaan Anda. Pastikan tidak ada yang
Kami ucapkan selamat pagi dan selamat datang kepada Anda menggunakan kereta api Selanjutnya Utara. Saat ini perjalanan Anda dari stasiun Jepun. Sebelum turun, mohon periksa kembali barang bawaan Anda. Pastikan tidak ada yang tertinggal atau tertukar di dalam kereta. Pintu keluar tersedia di sebelah mana ruang PPKA. Kami atas nama PT Kereta Api Indonesia Daerah Operasi Maksmara mengucapkan terima kasih atas kepercayaan Anda menggunakan jasa layanan kereta api. Sampai jumpa di perjalanan. Ya ya ki didono kok nggak rono. Ya rono dhisik kok rono. Ya Allah stupid semuanya ya Allah. My Blackpink. Stupid. Bersantai-santai gitu, Pak. Iya, dandakno karo Pak tukang bangun. Dandak nih. Oh, biar kita Plito. kelihatan baru. Ben itu anyar gitu tidur. Ki kursi saking pundi, Pak? Hah? Kok Saking ngene pundi? manggone Pak Darsono dulu Pak Bambang sing dulu perlu sate iku. Wis tau rono burung? Sampun. Foto, Pak. Di tempat kayak tembuti, Pak, mungkin. Hah? Tidak tembuti. Mau nang guri. Iku cah ngan loro cah ning ngarepan iki kayak ngarep. Kok karek mak piye karepe? Ya, mak aja bingung. Cek bingung, iki kabeh sosial nang jero di sosial. Ngono ora dulung. Wong barang kono wis ana kursi pindah, Kak. Lebokno kono. Kursi. Lebokno Dadi kabeh. nenek. Omah bekursi ngoten nggih, Pak. Dokter tamu sak waya-waya tuh. Ini gini. Nang guri. Ayo, nang ini. Ini mal mau tak ganjakno. Sudah. Jadi ya Allah guys. Kan apa ketinggalan kereta. Ya, tiba-tiba Elina itu carry. Nah, ngomong Ini besok kono ya balik nih. Iki nek numpak wah ora aturan kok ora nek nyawone cara ora. tak gak ngomong ya. Ya koyo ora go nyawone. Ya Allah ya Allah. Cekelan dik tak cekeli iki kiri. Yo, kok ngene iki. Alah iki sini ya. Oh, bangun peka, wae. Aduh, bangun peka. Nek wong nyoncong langsung dipateni. Suaranya doble-doble. Dereng halus, Mbah. Ijo opal. Oval. Lho, kayak apa iku? Alteco. Sing bolong. Si Jukir ya. Lain apa? Itu ngene apa? Duh. Lekmu kok hilang, delik. Delik lekmu. Dadine kok saiki langsung Mbah Mun sing diconcong. Yo, lah. Ora aku sik. Lah, lekmu lagi. Ya aku kangen lekmu. Ya dek wingi lekmu gak masuk. 2 hari belek Sandi lho kangen lekmu belek Sandi iki. Acara nopo lek gak? Kita ngecor. Acara nopo gak masuk niku lek? Ah, mendarat. Loh, Wah. mendarat. Iki mlebu ki dhuwit entek. Duh, tak makane golekne, guys. Iya lah. Engko digobone apa? Berarti golek dhuwit dienggo buah. Iya, nek nang kandhane buah. Ngoten. Makane ya diku mangan nah. Mal. Melneh. Kleru terus sih lekmu. Iki guys kerek Sandi wis lek Sandi belek. Lek sane dhewe wingi mendarat. Ding ya. Ka. Ngoten. Sing ora dadi pindah. Niku. Tambatan. Oh, tak kira lek Sandi leren jalan-jalan. Lah duwe entek buah jalan-jalan. Ki pengen cor klo, Mas. Soko. Soko Ben kuat.
Saka tanam. Kolam. Jadi tiang jadi. Tiang tiung. Yang pundi. Ora roh. Tiang putih. Sini. Lekmu foto lek. Wih. Fotografer ya le. Iya, aku saiki ngono wis paman tak fotoni. Fotone Babamu diconjong kabeh. Boleh Sandi tak foto. Ya lek Sandi. Fotone kabeh mbek Mel. Aku dia bilang ya. Iki bayaran kowe emak gamis tak kono gelang. Walah, guys, yo, langsung ditukok gelang, Mas. Wah, iki nyari ngene nek tanggane lho, delok. Lekmu saiki gelangan, mergawe ning kek lek dames iso nggo tuku gelang ngono. Iya kok. Nah, delok. Emas kok iki. Duh, nyentel emas lho, ora ngeri yo. Mergawe ning kek lek dames Pak Japlek iso nganti entuk gelang emas. Ngeri-ngeri. Dari iki lek Sandi nyantel napa? Nyental rokok. Nyantel rokok lek Sandi. Mbak Mun, nyantel? Nyental lagi ada wong tak jaga-jaga lagi ada wong. Mbak Mun di kabel kok. Lho buah guys, iki akeh banget buahan. Gua nakal. Lah nggih buahane wakeh iki. Wis guys, iki mau gue tambahan di mau yo sing ning stasiun. Tak tutup. Tunggu mau seger waras panjang umur dan sengalane cedak rezeki ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.